Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulil mujtaba, sayyidina wa syafi'ina wa habibina wa nabiyyina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi min ahli tuqa wal wafa, amma ba'da. Bapak-bapak, ibu-ibu lan para sedherek-sedherek ingkang dipun rahmati dening Allah, alhamdulillah sesarengan monggo kita ngujuhaken syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Jalaran kathahipun nikmat ingkang sampun kita tampi dumugi titiwanci menika, kita dipun panggihaken kalian ya warsa enggal 2000 pinten 2000 selangkung napa 2000 kalih dasa gangsal padha karepe ingkang ateges bilih kita menika dipun paringi yuswa panjang dening ngarsanipun Allah, lan ugi kita dipun kurangi jatah gesang kita. Menawi kita menika dipun paringi yuswa panjang, ateges Allah menika tasih paring kesempatan dumateng kita kagem ngempalaken sangu gesang wonten ing akhirat samangke. Mila monggo kita sadari menika, kita pahami bilih saestu Allah niku tasih ngulur gesang kita wonten ing donya menika wau, boten sanes supados kita menika wau memperbaiki dandani gesang kita ingkang awon kalau wingi menika kita dandosi, kita tilaraken dene ingkang dereng kita tindakaken saking perkawis-perkawis amal soleh, monggo sesarengan kita tindakaken, kita lajengaken ingkang sampun kita tindakaken. Bapak Ibu para jamaah ingkang dipun rahmati dening Allah, saweneh saking nikmat Allah ingkang paling ageng inggih menika ingkang dipun wastani hidayah utawi pitedah. Kenging napa jalaran kanthi pitedah kasebat kita menika dipun tunjukaken, dipun tedahaken dening Allah pundi mergi ingkang leres lan pundi mergi ingkang klentu, pundi perkawis ingkang hak ingkang leres lan pundi perkawis ingkang batil. Kagem bentenaken menika mila Allah menika paring dumateng kita hidayah utawi pitedah menika. Kenging menapa hidayah menika mujudaken nikmat Allah ingkang paling inggil. Jalaran hidayah menika boten dipun paringaken Allah dumateng sok sinten tiyang. Boten sedaya tiyang menika pinaringan hidayah. Ananging ingkang pinaringan hidayah menika namung kawulanipun Allah ingkang pinilih. Benten kalian nikmat-nikmat Allah sanesipun. Wonten nikmat Allah ingkang arupi kesehatan. Wonten nikmat Allah ingkang arupi rejeki. Wonten nikmat Allah ingkang arupi jabatan, bondo lan sak piturutipun. Sedaya menika dipun paringaken Allah dumateng sedaya tiyang ingkang dipun kersakaken dening Allah. Senajan to tiyang menika wau ahli maksiat.
Mila wong ahli maksiat niku dine rezeki dening Allah, ahli ibadah ugi dipun paringi rezeki dening Allah. Wong sing gaweane ngaji niku dipun paringi sehat dening Allah, sing gaweane judi menika ugi dipun paringi sehat dening Allah. Dados sedaya ing babakan bondo, rezeki, kesehatan menika sedaya dipun paringi dening Allah tanpa benten-bentenaken. Ning nek nikmat ingkang arupi hidayah menika mboten sedaya dipun paringaken Allah dumateng sok sinten tiyang. Nggih. Ingkang pinaringan hidayah menika namung kawulanipun Allah ingkang dipun tresnani. Mila hidayah menika lil mukminina khassah. Namung tumrap tiang-tiang ingkang iman. Nah, kanthi mekaten nalika kita menika dipun paringi kegiatan dening Allah nindakaken ketaatan. Nalika kita menika dipun bimbing dening Allah, langkah kita tumuju wonten ing masjid menika, dalu menika ateges bilih kita sedaya menika kalebet ewanipun tiyang ingkang pikantuk hidayah. Ngoten niku nggih. Mila estu nikmat hidayah menika mujudaken nikmat ingkang paling inggil, paling utami. Sasampunipun kita menika pinaringan nikmat hidayah, mila kita menika dipun dawuhi dening Allah supados ngreksa hidayah kasebat sehingga tansah manjing, selalu bersemayam di dalam hati kita itu sampai kita nanti dipanggil oleh Allah. Dumugi sedo mangke. Kados pundi? Dados tugas kita menika wau kados pundi supados hidayah itu tetap berada di dalam hati kita. Atau niku nggih. Jalaran ngoten. Allah menika ngendika paring dawuh wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah sekali-kali engkau itu mati kecuali dalam keadaan Islam. Janganlah sekali-kali engkau mati kecuali dalam keadaan mendapatkan hidayah. Sehingga kita saksampunipun pinaringan hidayah menika nggadahi tugas, nggadahi kewajiban supados hidayah itu tetap berada di dalam diri kita, sehingga ketika kita itu nanti mati, kita itu mati dalam keadaan Islam. Nah, sakniki ngeten. Sinten sing saged jamin bilih mangkih nalika kita menika pejah, awake dhewe tetep pikantuk hidayah. Wonten mboten? Mboten nonton. Tidak ada satu makhluk pun yang bisa menjamin bahwa kita ketika mati nanti kita itu masih dalam keadaan mendapatkan hidayah. Tidak ada yang bisa menjamin. Mila kanthi mekaten nggih, kita menika tetep dipun wajibaken dening agami, dening Allah, supaya kita itu senantiasa memohon kepada Allah agar kita itu mendapatkan hidayah. Ngoten niku nggih. Memohon petunjuk. Ngoten niki. Kula nyuwun prisa panjenengan nek nyuwun pitedah dumateng Allah niku sedinten kaping pinten? Pinten? Nggih paling boten niku ping 17. Kapan? Nek awake dhewe maca Al-Fatihah niku wonten mboten sing isine njaluk hidayah? Sing pundi? Ihdinas siratal mustaqim.
Ya Allah, berilah kami hidayah, ihdinas, tunjukkanlah kami. Paringono kula pitedah, paringono kula hidayah tumuju wonten mergi ingkang lempeng. Ini adalah permohonan kepada Allah agar Allah itu memberikan kepada kita menika hidayah. Loh, bukankah kita itu telah mendapatkan hidayah Islam, hidayah iman, hidayah untuk melaksanakan amal soleh, hidayah kagem ngrawuhi pengawasan saben malam Jumat. Kenging menapa sak sampunipun kita pikantuk hidayah, kita masih diperintahkan untuk berdoa lagi memohon hidayah. Ngeten ya. Dados ingkang dipun wastani hidayah utawi pitedah menika wonten werni kalih. Mangke kula jelaske ning sadurunge nggih. Sadurunge bilih hidayah menika mujudaken setunggaling perkawis ingkang rahasia Allah, misteri. Nggih. Namung Allah kiyambak menika ingkang badhe maringaken hidayah menika dumateng kawulanipun ingkang dipun pilih. Nggih. Nggih. Dados hidayah nggih niku minangka wewenang Allah secara mutlak. Jenenge uang niku ra iso ngenehi hidayah. Jalaran hidayah menika namung wewenangipun Allah, kiyambak mutlak. Menungso mboten saged nyukani hidayah. Mila nggih Allah menika ngendika yudhillullahu mayyasha wa yahdi mayyasha. Ayat ingkang ngendika kados mekaten menika kathah sanget ingkang maknanipun Allah iku bakal menehi hidayah marang wong sing dikersake lan Allah iku bakal nyasarake marang wong sing dikersake. Dados Allah menika nggadahi wewenang nyasaraken lan maringi pitedah dumateng sok sintena tiyang menika mutlak namung kagunganipun wewenangipun Allah. Nah sakniki ngeten. Kalau Allah itu memberikan hidayah kepada siapapun yang Dia kehendaki, dan sebaliknya Allah itu menyesatkan siapapun yang Dia kehendaki, berarti Allah tidak adil. Tentang wong pengine munggah swarga kok malah disasarke dening Allah, ngoten niku. Kalau begitu Allah tidak adil. Kinten-kinten anggapan menika leres napa mboten? Yudhillullahu mayyasha, Allah itu akan menyesatkan siapapun yang Dia kehendaki. Nek ngono, kalau ada seorang makhluk yang dia itu pengen munggah swarga, tetapi karena Allah itu berkehendak untuk menyesatkan, maka dia disesatkan, berarti Allah itu tidak adil. Nah, menawi wonten anggapan seperti ini, maka anggapan seperti ini salah. Kenging menapa? Nggih, jalaran nggih. Mekaten Allah itu tidak akan menyesatkan makhluknya, tidak akan menyesatkan hambanya, boten badhe nyasaraken menungso, kecuali Allah itu telah memberikan petunjuk terlebih dahulu. Ngoten niku. Menika ugi dipun sebataken wonten ing Al-Qur'an bahwa Allah tidak akan mengazab seseorang kecuali sebelumnya Allah itu mengutus Rasul terlebih dahulu. Ngoten niku. Terus Allah itu memberikan petunjuk lebih dahulu kepada seseorang, tetapi karena seseorang itu menolak petunjuk, maka orang itu kemudian disesatkan oleh Allah. Terus seseorang itu baru disesatkan oleh Allah ketika orang itu menolak petunjuk dari Allah. Jadi mboten ujug-ujug kesasar, disasarke dening Allah mboten. Ning Allah menika paring pitedah langkung rumiyin.
Allah paring petunjuk langkung rumiyin, menawi tiyang menika menolak petunjuknya Allah, barulah Allah itu menyesatkan hamba tersebut. Niku. Niki dawatuk mboten mriki. Nggih. Kula pun cekrah-cekrah pirang-pirang dina ora mari-mari. Lah arep mari metu bengi ngaji, bali watuk meleh. Niki mlebet teng YouTube, Mas. IG, oke. Jadi sponsor kita malam ini adalah obat batuk. Nggih, kita langsungkan ya Bapak Ibu nggih. Paham ya? Bahwa Allah itu berkehendak untuk memberikan petunjuk dan menyesatkan hambanya. Tetapi hamba yang disesatkan itu baru disesatkan oleh Allah setelah Allah itu memberikan petunjuk dan hamba itu menolak petunjuk dari Allah. Atau niku. Nah, ben saya cetha, ya kula jelaske, pilih petunjuk menika wonten werni kalih. Petunjuk menika wonten werni kalih ya. Pisan petunjuk secara umum. Dua, petunjuk utawi hidayah secara khusus. Pertama, petunjuk secara umum. Menika dipun wastani irsyad. Nah, menapa menika irsyad atau petunjuk secara umum? Injih menika pitedah Allah, nggih. Dumateng sedaya kawulanipun, nggih. Melalui perantaraan iman dan akal. Apa niku? Dados orang yang berakal itu tahu bahwa yang namanya mencuri itu buruk. Mboten perlu dadi wong iman. Untuk mengetahui bahwa yang namanya mencuri itu buruk, niku mboten kudu dadi wong beriman. Orang yang tidak beriman itu juga tahu bahwa yang namanya mencuri itu buruk, yang namanya membunuh itu buruk, yang namanya minum khamr itu merusak kesehatan. Menika sedaya tiyang mangertos. Kenapa semua orang itu tahu meskipun dia tidak beriman? Karena dia diberi akal. Nah, petunjuk melalui akal menika mujudaken petunjuk secara umum irsyad. Ngoten niku. Sanesipun sakmenika tumrap tiyang iman. Tiyang iman niku kabeh ngerti bilih jenenge salat 5 waktu itu merupakan suatu kewajiban. Bilih jenenge ngaji menika ugi mujudaken setunggaling kewajiban. Bahwa yang namanya bersedekah kepada yatim, miskin, kepada orang fakir, kepada masjid itu merupakan perbuatan yang sangat dianjurkan. Menika sedaya prisa. Ngoten niku ta? Nggih. Nah, menika mujudaken petunjuk secara umum. Wong angger mlebu Islam niku do ngerti. Do ngerti bilih salat 5 waktu itu kewajiban. Ngaji itu merupakan suatu kewajiban. Nah, petunjuk seperti ini namanya irsyad. Kalau seseorang menika mengikuti petunjuk ini, petunjuk umum dari Allah, maka dia itu akan mendapatkan petunjuk selanjutnya. Tetapi ketika seseorang itu menolak petunjuk secara umum dari Allah, mila tiyang menika bakal dipun sasaraken. Ngoten niku. Tiyang presa bilih sing jenenge nyolong menika awon. Mula tiyang menika wau lajeng budidaya supados dia itu tidak mencuri. Maka dia akan diberi petunjuk selanjutnya oleh Allah. Tetapi sebaliknya, ketika seseorang itu mendapatkan petunjuk secara umum dari Allah,
bahwa mencuri itu buruk, tetapi dia tetap nekat melakukan pencurian, maka kemudian dia akan disesatkan oleh Allah. Kayak ngono, karena dia menolak petunjuk yang umum itu. Terus niki nggih, tiyang menika nembe badhe dipun sasaraken dening Allah ketika seseorang itu menolak petunjuk Allah yang bersifat umum kasebat. Nah sakniki nggih, menawi sedaya tiyang muslim menika presa bilih jenenge salat gangsal wekdal menika minangka setunggaling kewajiban, kenging menapa kok tiyang menika wau tiyang muslim menika tasih kathah ingkang dereng nindakaken salat gangsal wekdal. Kenapa? Karena meskipun dia itu telah mendapatkan petunjuk secara umum, tetapi dia itu belum mendapatkan petunjuk yang khusus. Ngoten niku. Nah, petunjuk ingkang khusus menika napa? Petunjuk ingkang dipun wastani taufik. Ngoten nggih. Terus kalau begitu, petunjuk ada dua. Satu yang bersifat umum menika dipun wastani irsyad, dan petunjuk yang bersifat khusus menika dipun wastani taufik. Taufik itu apa? Taufik itu adalah petunjuk dari Allah yang berupa kekuatan bagi seseorang untuk melaksanakan perbuatan-perbuatan yang diridhoi, disetujui oleh Allah. Apa niku? Taufik ya, kalau ambali malih menika mujudaken kegiatan ingkang dipun paringaken dening Allah dumateng kawula, sehingga kawula menika wau menika saged nindakaken perkawis-perkawis ingkang dipun sarujuki, dipun setujoni dening Allah. Ngaji niki disetujoni dening Allah napa mboten? Nggih, disarujuki. Dan ini diridhoi sesuai dengan kehendak Allah. Salat gangsal wekdal itu disetujui dening Allah mboten? Disetujui. Ngoten niku. Nah, orang yang melakukan perbuatan-perbuatan yang disetujui oleh Allah niku dia harus memiliki kekuatan untuk melakukan hal-hal itu. Jenengan ya, medal saking griya ya, mangkat ngaji gremes-gremes ngantuk kesel tanggal tua sisan. Ngoten nggih. Ning panjenengan tetep mangkat ngaji menika jalaran menapa? Panjenengan nggadahi kegiatan. Karena panjenengan itu memiliki kekuatan. Kekuatan itu datang dari siapa? Dari Allah. Kekuatan untuk melaksanakan hal-hal yang diridhai oleh Allah menika ingkang dipun wastani taufik. Dadi awake dhewe iso lungguh teng mriki niki, iso nindakake salat gangsal wekdal menika jalaran taufikipun Allah. Nah, kanthi mekaten mila menawi kita menika wau dipun dawuhi dening Allah supados tansah memohon hidayah kepada Allah, maka hidayah yang dimaksud, hidayah yang kita minta itu adalah hidayah yang berupa taufik. Terus kelentu menawi tiyang menika wau ngendika awake dhewe ra wis entuk hidayah, awake dhewe ra wis mlebu Islam. Kenapa masih harus minta hidayah lagi? Bukanlah kita telah mendapatkan hidayah Islam. Jalaran hidayah Islam itu bersifat umum. Sedangkan yang kita minta adalah hidayah yang bersifat khusus ingkang dipun wastani taufik atau persetujuan dan kekuatan dari Allah. Mila kita saben salat menika utawi saben maos Al-Fatihah menika maos ihdinas siratal mustaqim, itu berarti kita itu memohon hidayah taufik dari Allah. Sehingga kanthi hidayah taufikipun Allah kita menika wau
giat nindakaken ketaatan-ketaatan. Dan ketika seseorang itu melakukan suatu ketaatan, melakukan suatu amal soleh, mila tiyang menika wau bakal pikantuk pitedah dening Allah dumugi akhir gesangipun. Sehingga menawi kita menika wau kepengin mungkasi gesang, akhir hayat kita menika wau kita pungkasi kanthi husnul khotimah, ingkang ateges kita itu mati dalam keadaan Islam, maka kita itu diperintahkan untuk jangan bosan-bosan berdoa kepada Allah memohon hidayah. Kenging napa jalaran kondisi kita saat ini nggih, awake dhewe pun Islam, awake dhewe pun nindakake kewajiban-kewajiban kita minangka umat Islam, itu bukan merupakan jaminan bahwa ketika kita itu nanti mati awake dhewe tetap berada dalam keadaan Islam. Mboten jaminan. Ngoten nggih? Gandeng awake dhewe, gandeng mboten wonten jaminan awake dhewe itu mati dalam keadaan Islam. Mula awake dhewe niku diperintahkan untuk selalu mohon hidayah kepada Allah menika wau. Agar kita menawi pejah mangke itu mati dalam keadaan Islam. Nggih, kalau wau sampun ngaturaken pilih hidayah menika mujudaken wewenang Allah secara mutlak. Menungso niku mboten iso nyukani hidayah. Dan keadaan kita saat ini sing awake dhewe pun Islam, sing awake dhewe pun tidak ngaji, menika bukan merupakan jaminan bahwa kita itu ketika mati nanti itu masih dalam keadaan Islam, itu bukan jaminan. Mila wonten saweneh cerita nggih. Cerita niki tenan. Nggih. Minangka bukti bahwa yang namanya hidayah itu merupakan kehendak Allah secara mutlak, dan bahwa kondisi kita saat ini itu bukan merupakan jaminan bahwa kita nanti akan tetap berada di atas hidayah. Pisan minangka bukti bahwa hidayah itu merupakan kehendak Allah secara mutlak. Ngoten nggih? Tiyang ingkang paling celak kalian Kanjeng Nabi niku sinten? Sinten? Abu ingkang pertama nggih leres nggih. Leres ning sing kula maksud sanes niku. Ingkang pisanan itu paling dekat dengan Nabi dan melindungi dakwah Nabi menika sinten? Abu Thalib. Abu Thalib itu meninggal dalam keadaan Islam atau dalam keadaan kafir? Dalam keadaan kafir. Kamu kok Abu Thalib menika wau begitu sayangnya kepada Nabi, bahkan Abu Thalib itu mendukung dakwah Islam. Abu Thalib itu mendukung dakwahnya Nabi. Ngoten niku. Dados Abu Thalib itu malah ngojok-ojoki Kanjeng Nabi, ya wis kono sebarno agama Islam. Sebarno agama Islam sakarmu ning nggone sapa wae, tak dukung, tak belani. Abu Thalib malah mengatakan demikian di saat Nabi sallallahu alaihi wasallam menika dipojokkan, dikeroyok, diintimidasi oleh orang-orang kafir Quraisy. Niku Abu Thalib paman Nabi. Nah, kemudian manusia terbaik niku sinten? Manusia terbaik sinten? Tidak lain adalah Kanjeng Nabi. Nah, Abu Thalib itu adalah orang yang paling dekat dengan manusia terbaik, dengan Kanjeng Nabi. Tapi ternyata ketika meninggal, Abu Thalib itu meninggal dalam keadaan kafir. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri menika mboten saged ndadosaken Abu Thalib itu sebagai seorang muslim, meskipun beliau itu memohon berkali-kali kepada Abu Thalib agar mengucapkan syahadat. Ning Abu Thalib tetap menolak, tidak mau mengucapkan syahadat. Kamangka
sing nyuwun menika Kanjeng Nabi ingkang panjenenganipun menika minangka manusia terbaik. Ini merupakan bukti bahwa petunjuk atau hidayah itu merupakan wewenang Allah secara mutlak. Ngoten nggih? Wewenang Allah secara mutlak.